amun arsa antuk jatuh rami den praitno hing pamilih ira aja waton wadon aja milih wong ayu kaping pindho milih wong sugih blejeng rawuhipun mboke kepleh. Nggih, Lek. Ya, tutukno mbokne. Ping 3. Ya, iki ledek kok jan mantep jan. Wah. Jamune lok iki. Jamune sapa? Jamune aku saya. Ping 3 pangkat ping 3 pangkat derajat penting. Iya iku bisa Iya. Iya. Jebles kaya suarane unik iki. Kayak bergetek jare. Iku nek unik iki unik ketendang dok malah mencelat ae kita. Ya. Kandeng sambang sarah wongan kapi luteng wicara kang manis-manis ala manis tokke bareng sing pamungkas yo ji lu marmane den prayitno. Ayo mbok kepleh ngadeg sisan Ora bal. langgame apa manut sampean monggo Dik Dwi saking laladan Boyolali sing kondang susune truk ya yang apa langgame menapa nderek. Oh, sik aku mau lak ditakoni penyanyi-penyanyi kok lagi teko ki apa main, Mbak? Ayo ngoyak setoran. Lah aku jopo awan no aku ya. Lah iya tadi esuk main sik neng kono. Iki sip-sipan ngono rek apa ya? Ora. Ora. Iki esuk kontrak 1 hari penuh sampai jam 7 malam. Oh. Berarti aku jopo awan. Kula kowe teko ambune mrene klenyit pisan iki. Ngece. Dawalah enggak menapa diajeng, monggo. Pungun. Buka celuk. Bukan celuk wae, Mas. Judule pungun. Pungun, pungun, panci berat, nilai
ngono rasa sabar kepemulat mawarakan nedang langgan pungun-pungun menika nggih datan kantun wonten Kintoko Nggih. dari RT Kulon RT 6 RW 6 nggih ngersakaken minta kijing miring Suketeki Sri Huning Sri Huning. bebungah wonten 100.000 alhamdulillah. Alhamdulillah. Nanti langsung kita salurkan ke Yayasan Kaum Hawa. Oh, ngendi kuwi kaum Seperti hawa? kamu kan kaum hawa, hawa nafsu. Ora kualik. Iya ya. Yang nafsu saya maksudnya. Lah, 100.000 matur nuwun ya. lah bali otot Zaidi. Ah, aku jangan jeleh kok jenenge pendak dino petok kowe. Lah iya aku ya jeleh. Saben dina kok ora ning MC liyane. Suwe-suwe sepet aku suwe. Apa ora ning ledek liyane di. Ah iya. Rumangsa aku. Iya. Monggo diajeng kalajengaken monggo. Bapak manis. Jantungku Mas sampeyan pancen ganteng yen ora seneng mendemes bangsa alit namine kempel alar ngidul sampeyan gawane gendul aku naksir kowe pasar duri mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge nggodha sirete ulane Jawa kuwi wong manis dasare prasaja memang lidahmu wis tidak bertulang pandai bersilang iku anake wong lanang asik manis sedih kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lagi yen mesem manis unggul limaku saya bisa rontok ke jantungku ganteng
kowe pasar lagi mas ning kutha salah aku ngerti sampean senenge nggoda gulane Jawa wong manis dasare ra cocok memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku atake wong lanang matur nuwun Nggih, Mbak sampun, Dewi monggo. nggih ing pangajap mimbuhi regenging swasana parigan kagem Bobo Bayan Nur Haris kalengkah menika